ya kuwi srana mateni para Pandhawa. Mula mula sangka iku dawuh anak Prabu Duryudana supaya kowe wadya bala Kurawa budhal nyang negara Ngamarta. Bedah negara Ngamarta Pandhawa disirnakke. Wah. Niku dawuhipun Koko Prabu Duryudana. Lah iya anak Prabu Joko Pitana. Wah. Nek kula nggih Man, nek kula niki. Pun makaping-kaping Pandhawa menika dipun krenah patine nanging Kurawa niku cabar gagar wigar tanantuk karya. Kurawa menika sampun budidaya anggenipun Pandhawa menika supados enggal pejah nanging kanyata Kurawa menika boten saged angsal damel. Piye le? Mangkat ora? Wi la piye? Kadung nampa dawuh monggo dawuh Koko Prabu Joko Pitana kuwi. Naling glengestina awake dhewe dadi pengelan pati kadang nata. Kudu bisa nyembadani apa kang dadi kersane Koko Prabu Joko Pitana. Wis saiki kare kuwi gelem do mangkat apa ora? Weh. Yen ngaten kula badhe ngendikane mrung dados dawuh paduka paman sewuni. Yen mekaten kula nyuwun pamit badhe bidhalaken Sang Hyang Prasata Kurawa mangkih sipray sang ati-ati. Panjrahing kang puspita run
kasliring sami rono. Sekar gadung mangambar om om sekar gadung ngambar kungas bawe raras renanding driya Weh, ora pangling ki Pak Lik Setiaki kang bakal kaya dene bakal marep ana negara Ngamarta inggih kulon nderekaken Koko Prabu Bathara Kresna anggenipun badhe rawuh prapta wonten negari Ngamarta. Oh ya, basaku katuru ya pale ya. Nggih, kula tampi dawuh sami-sami. Angger Antasena menika wonten papan ngriki menika wonten wigatos inggih kados pundi? Lah ngerti yo pale Ngamarta iki lagi nampa bebenduning dewa. Nopo Pak Gebluk. Mula iki para putra iki andum gawe dadi tunduk tunduk kemit ana ing tapel wates negara Ngamarta. Lah aku kebagian ana ing papan kene. Mula aku merpeki marang Paman Setyaki, ora ngono. Mekaten ngger iya. Lah jare nderekke siwa ireng. Iki panjenenganipun Koko Prabu Bathara Kresna ngambah dirgantara kula kadhawuhan supados nderekaken ayang-ayangipun. Oh, rak ngono. Nggih. Oh iya, ya nek kaya ngono malah ora usah prapta nang Ngamarta malah nganti aku tunduk kemit ana kene. Nggih, ngestoaken dawuh lajeng Koko Prabu Bathara Kresna alah engko ra ya tekan Ngamarta. Nggih, ngestoaken dawuh. Kepapak perang guling mungsuh, kepapak perang guling mungsuh, bawatnya bentar. Bulat marang risang surang gong korumangsa. Oh.
wonten badhe pangling kados menika. Paman Sengkuni ngendherekaken Wadyabala Kurawa segelar sepapat. Sawatama wonten dawuh men. Kok ana sencaki ning kene, muka arep nang ngamarta. Ih, monggo dipun dangu menapa dados wigatosipun prepeke dhateng kula lan Paman Sengkuni miwah Wadyabala Kurawa. Iya. Iya. Waloko wae aku bakal lumara pono negoro ngamarto. Wigatosipun menapa? Yen aku entuk bloko, iki nampa dawuh saka anak Prabu Duryudana bakal lumara pono negoro ngamarto ngestokke apa kang dadi dawuh Kakang Durna ya kuwi ngluruk ngamarto bedah negoro ngamarto. Wah, iki dadi perkara iki. Ana gunane aku karo kowe tunduk kemit ana kene. Inggih, nggih. Yo sing praino ngati-ati ku nek Sengkuni ka macam-macam antem cangkeme. Iye. Saiki tulung Sencaki karo Antasena. Sumingau bakal kanggo liwat Wadyabala Kurawa. Kakjat risang kapirangu dinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawono sing gedhe pangapura tak jabel basaku karmu piye kena kowe suk liwat dalan iki nanging yen to wis bisa nyempal bau kanan kiri Ngestiyaki piye bisa nyempal bau kanan kiri Ngestiyaki ora mung Pak Lestiyaki kowe bisa nandangi kridhane Antasena kowe kena liwat dalan iki kena mlebu saka tapel wates negara Ngamarta weh sewatama aja mung menang bae nggih ngestuaken dawuh mangke kulo tandangane Mak. Tandangi dhisik. Push!
Sutomo. Uh,
caki tandang ngedapi-dapi. Ora patin tugomono. Swata mau. Paman Sengkuni. Piye ya? Anggenmu mungsuh karo Sencaki. Sencaki apa Antaséna? Sencaki. Unggul yudhane. Nggih, pangestunipun. Wah, kawon. Oh, alah. Kalah kok njaluk pangestu ki kepiye to kuwi? Pun man, Sencaki panjenengan digdaya kalintang jayane ngajurit kula mboten wantun mengsah kaliyan pun Setyaki. Lah mundur, mundur mawon. Timbangane loro awak kula. Baiki. Sapa sing arep maju kira-kira? Dermagati, kula man. Arep maju ora? Maju kali cinten? Mung suwe iki Sencaki ora baen-baen. Sencaki karo Antaséna. Cinten Antaséna. Kula kan maju pelan. Lah iya kowe ning iki ki bedah negara Ngamarta, kowe wani perang. Nggih. Nyuwun pangestu Sencaki Antaséna aja takon dosa, ora gelem semingkil, ayo dolmo gati sing ngrumpi kalu kowe. Waduh, bajigel. Piye to iki? Ayo ngopo? Piye to iki urung tantang-tantangan urung ngerti lembuge. Kowe rene butuhe apa? Ngelabrak kowe. Ngelabrak aku butuhe perang to. Ya iya perang, ha iya perang. Ayo. Ayo saiki rasa tantang-tantang ngirit wektu. Aduh, bajigel kosek. Piye piye. Wah. Iki ora dadi iki. Ora dadi piye? Kudune iki tantang-tantangan. Kowe lengdung kene, aku ning kene njuk dalange. Eh, ngono. Kowe iki ra usah ngatur, kowe iki mung wayang. Kowe iki manuta. Sairene butuhe mopo? Pelang, pelang ya perang. Kepiye to iki? Ayo jare arep perang. Ayo, kocek. Wah, bajigel iki. Piye to lembugang dhisik? Rembugang apa? Rembugane ya arep perang to. Wah, bajigel. Ayo. Ayo, wani kok ora? Ora. Oh, ora sida. Ora sida. Bubar wae lah, rada wayangan nek ngene iki. Wis, saiki nek butuh perang, ayo. Saiki Antaséna tandang ana. Ayo mati dening aku. Ayo mati dhisik kowe tantang-tantang dadak omong. Dadak mati dening aku. Ayo kowe tantem dhisik kok. Wah, bajigel. Kowe aku wis do pelang iki aku mundur. Eh, sik. Aja gru mundur. Piye? Saiki apik-apik anaten. Kandhemu piye? Aku ora rak jotosi kowe. Ning ana syarate. Syarate apa? Kowe bali on Jatasana cangkeme Sengkuni. Kaelek kowe. Ayo aku ngerti nek kelekmu. Lah ning nek kowe ora gelem jotos cangkeme Sengkuni, kowe sing tak jotosi. Wah. Ah, ngeli iki. Piye to iki? Senjata mangkan tuan iki dadine. Wis aku lah melu-melu Antaséna, aku lah melu-melu. Aku tak balik wae, aku lah tak ngetutke padyabala kula wae kowe nek arep bali kudu ngantemi cangkeme Sengkuni nek ora cangkemmu sing tak antemi. Wah, bajikul. Ya wis. Teka-teka tang ning aku aman yo. Aman. Oke, siap. Man Sengkuni klamet man kula dikongkon Antaséna kon nyangkemi tutuke jenengan. Thank you.
iki ngopo iki? Dur kowe iki ngopo? Ayo, wani bres apa nek ora bres dasmu sing pecah dadi sewalang-welang lho, paman. Man, kelamet ya man kula pun anu kula pun kelengan kali Antacina. Iya, jadi piye iki kok wong tuwa kok dicandak sira iki karepmu piye? Kula dikongkon ngantem cangkem sampean. Entuk mboten ya ora entuk, ya ora sah nembung goblok. Ayo, saiki kowe sing tak antem apa sembune sing tak antem cangkeme? Iki tanganku telutuk tenan lho iki. Man klamet nggih man kula kuku kula mung sadar-sadar delpo di kongkon. Sukses aku lah melu-melu. Cangkune cangkeme wis montrot. Aku wis ora melu-melu penake dhewe. Dikepenake cangkune alip tok kapakke, sing penting aku aman. Ayo, matur nuwun ya. Sama-sama. Mule, oleh gawe. Ora ngantem Antacina, sing penting oleh cangkeme sengkune. Iki kepiye ora kok. Wis. Ana dikon perang karo Antacina karo Sencaki kok malah ngantem cangkemku. Keparat panjang. Dur. Dur sasana. Weh. Wonten dawuh, Mas. Rene oleh. Weh. Nggih, sek toto. Ya kanca-kanca di kompake nganggo iringan apa? Wah, nganggo cangkem ora mau sepeda ngeret kabeh. Uyoga saiki jaruk 500. Halo Bapu. Halo Bapu. Wah. Wonten dawuh. Kanca-kanca mungkin mbok sing kon kompak. Kurawa niku kadhiyen ora iso nek kon kompak. Ora iso nek kon rampak. Saiki anane Dursasana kula dawuh nyadong dawuh paman Sengkuni. Terus pundi, Pak? Udawa. Kok Udawa apa jenenge Sencaki? Sampun niku patet cangkeme mencle-mencle. Sencaki karo Antacina. Nang kono. Kowe tandangno gridane. Wah, kowe wis takon dawuh, Man. Wah. Ayo, Babo, ora sadu digameli ge apa kuwi. Ngeret kowe. Delok tandange. Wah. Ndi bocah iki? Wah, iki bocah Sencaki, dasar Pranyata, manuto, untapke nyawamu ora gelem semingkir sing ngarep barisani para Sata Kurawa. Kowe arep mecah sirahku, dasar Pranyata, yo. Welo kok pasrah piye ta iki? Ayo, butuh apa? Ngelabrak kowe karo Antacina, yo. Pasrah bongkoan. Ora awel, orang grundel. Yo, siap. Tangane Dursasana ngantem tangan kiwa rumah sakit, tangan kuburan. Kuburan, oh, mung ngeduk jugangan. Mati jeneng aku. Hop. Kok mendonong matamu? Ayo. Ayo kek ngantem. Wah, bajiker uwes lho. Uwes lho. Ora kroso piye? Ayo, sepisan meneh. Wah. Ndas sapa to iki? Mati dening aku. Op. Mumet ora? Ora mumet. Gentenan piye? Gentenan ya ayo. Wah.
Ayo, aduh, koyo gentenan barang to iki. Siap-siap pertandaran. Yo. Ayo, wis. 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 Wah, ayo, babu. Ora popo, ora popo, ayo. Eh, mana? Ci, ro, lu. Wis, wis. Wah, tiktoyo iya. Gantian. Yo. Mati. Meneh. Meneh yo, meneh. Meneh yo, meneh. Wah, durung mau ganti matane ra melek. Mati kowe, mati kowe iki wong kok ora gelem dirasake lara. Walesan aku. Wis, wis. Wah, aja pula aku ke digdaya. Meneh walesan aku. Ayo, walesan. Kesumpan wila aku urung males. Beleleng. Kaya mau terus sana wis maju. Nanti terus sana. Dur, dur, dur sasa, belo, agak malah ngelukur, dur tangi dur, wah, wajan bajiku, udah bajiku, wah, wah, paling malah serang kalap, aduh, untuk si nunggu gue pedang, wah, wah gue, belangkonku kandel, nih orang kandel sigar sih, wah, bajiku. Bujer aku wah, mati. Wah matane. Wah pak le piye. Wah nyuwun ngapunten man, kadang yo bujer man. Wes. Iki nek Kurawa maju kabeh malah aku sing lara dhewe. Kakang Durna nekuk penjalin nyimpang margi kakang. Tinon langening pamyat Busana manika warna renggeng kencana ratna Kandira layuku
titir sendrang pandres sing maruto serno kumaraning piyat mantian kumlebeting dwaja swasu prasta kayu kangka prapal puspito anjraing bumi ron mawur katyupeng angin wulung-wulung ngagetindang mawut-mawut peksi kang katrajang satwana milar ngungsi papan kajeng ageng kababat karungkat rungkut sumulak saking tandanging prawadya bolo kang samya bidutama prawadya bolo Kurawa nekuk penjalin anyimpang margi nggih genti kang winursita pundi kang kinarya sambeting carita tebih sakit kadamel celak senajan celak sakit kadamel tebih sejati namung tunggal papane siji caritani nenggih kang pinuju lenggah ing pertapan kapuk salombo begawan gembung tanpa sirah kadep marang ingkang putra pawestri Dewi Ataswati kacarito pepak ander porcantrik nginyo samyo ngabiantoro caos pakurmatan prasojo kanthi samya jinajaran pindo tebu sauyun dupi uningo praptani rusang mohowiku. Oh!